kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka, tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati batang najis. Wedhus suci, nak mati batang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati batang maksudnya bukan mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al-maut. Sekarang berhubung manusa iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulanya wajib didusi. Cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, mayit ini nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci tora, suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Dia masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Nak orang didusi ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi rasa didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na watona. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke samina. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo. Suci. Lah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem lu kadang beda mbek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya? Logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Pemene utekem wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini tak contohno. Misalnya contohnya ngene, kula niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditolong Mustafa, Ruhin, ditolong terus. Nanti aku sugih. Barang aku sugih, aku nak di duit tak kena Mas Abu. Ya saya ngerti duit tak kena Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini Abu, mana mapan terus gue wayah bareng malah cangkeme dot didi. Mergo ono kiai dhisik salami templek terus bareng wayah nyalip templek leren. Alasane wong nyata ora fitnah, nyata ya perkarane salam templek wasem ae memang aku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono. Iku langsung dinten. Wis jogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ono kiai sing nasibe ngono kon. Ya kiai sing latihan sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal nih Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat so, orang Ansor. Wah dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugeling keluarganya, karena orang Mekah itu keluarganya Nabi. Nabi dengar itu masyhur, Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terus wae nganti mati.
Lah nek kowe njaluk tak kei berarti kowe zaman ngambal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Toma ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras biasa nulung nabi kemudian pas nabi wis fathu wis keren, wis sugih kepingine njaluk nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan pas nabi sepuh. Kowe ngem nabi gak ile dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksudnya iki bakas. Lah nabi gak kepengin wong Ansor sing wis keren ngono iku dhe pangkat njaluk, sangka ngekeki kok guri-guri dhe pangkat njaluk. Nuwangis wong Ansor, nuwangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong mbok kayakno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Aku gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku benda gelem Islam to Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur. Mpun nabi kula ridho, mpun jangan atur piye mawon kula ridho. Ya, tapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab mbek Ruhin melarat sarapan tak kei duit tak kei misalnya bedino awor aku bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong kok ora tak pamiti kanca kok ngono wis bedino di rumah iku cek gak trimo nak wong Jawa kowe di kanca akrab melarat cek sugih iku kaya majikan lunga ora mbok cek tersinggung. Akhirnya kene konco tapi ngeke alasan sepurane ya aku lunga tapi rada aja aku mbek bojoku. Misalnya ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i konco top ku konco sing ra perlu penjelasan. Ada perlu penjelasan ku gak konco. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon itu dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain wong lunga di Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lu ngene ku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Jadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sausé diangen-angene masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikei itu. Jadi nabi itu kan kancane jenengan kok ora tak mbokei sing iku Islam anyaran mbokei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing digawe adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ono. Masa saiki ora kayak salah kaprah malah ulama ejo zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innama shadaqatu lil ulama'il amilina wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin ya ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bola teh mendapat. Tapi ilmu koyo kula ini wis langka padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhna Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuwah beda, cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al kalim.
Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman, kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansor mulai khawatir, dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi, pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya gak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan minduan orang Mekah, orang Medina gak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawe lucu Nabi. Dawe ringan nih. Jong, delok wong sing tak kei wedhus bar mulai nggo wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulai, sing seneng unta tak kei unta ya mulai. Engko kowe mulai nggawa aku. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei mulai, terus kowe kok mulai nggawa aku mara Medina. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih gue jenengan, pomong gak no kabeh pun sebetulnya. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Mulanya Rasulullah akhirnya ba'da Fatih Mekah kembali ke Medina. Wong Medina sewenang. Wes dunya kekno Mekah Nabi. Itu penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Meneh partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepen untuk akeh meneh ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Do protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak wong dilatih derajat dunia. Misalnya ngeten contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kuwi anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lah nek tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud itu nikmat yang luar biasa dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Sekali lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli Badrin itu sudah ahli Badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu ning donya CRT, CRW, cek pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli Badrin jangan kamu rayu melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale kaya kula ngenten. Kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambang rasa soleh, tambang rasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunya. Dadi zaman akhir kok maju. Tapi ya pantas kacau manjen zaman akhir. Enggak masalah manjen pantas kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da'i malun. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas.
Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam templek 200.000, mubalek sing ra kiai mut sangon 2 juta, kula ora tersinggung wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Centok dunya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam tok 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku ulama opo? Iku duti THK iku ngono. Nek wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok lok ngene ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi khutban apa? Asif khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku kacau. Misalnya kowe Qur'anem fasih, makhratem fasih. Mbok mulang musala santrine loro. Ana ora pati fase nggih TV iki gedhe, lewaris, wisudane gedhe entuk dhuwit akeh gremeng. Gak fase kok dihormati. Lah kowe fase golek ridane Allah apa golek dhuwit, golek dhuwit ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh, ikhlas kok ora menisan. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe wis derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok no Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Nek kados laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah, ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane